Beletuk. X10.000. NX6000 pas lab ya. Pas lab DX9000 Pro. Sound. Ini apa? Sound Queen. Bleduk. Ah iki. Bleduk power bleduk. Koyo pas lab ya. Tapi nggih pas lab. Oh tadi oh di apa itu pertigaan kintelan. Nah pertigaan kintelan ke utara terus 200 meteran ngopi nang Sani alur tekak Jombang nang Mojokerto kok ada tak takok-takok cerita dari Sania bulan nang BSM Sania Mojokerto Sania Musik Mojokerto lho ngopi bareng karo jeladane lagi di gudangi Serasi Audio Serasi Sania Musik Kintelan Mojokerto Puri Mojokerto iki baru tahu iki box turbo ini. Iki speaker apa ini asli sound balap P Son Balapi Mojokerto. Nah, iki manajemen. Iya. Oh iya. Tap kuping Beringer. Ngopi bareng gudang isannya wow ini luas lengkap ini boki ini beli apa? WSX boki WSX enggak ada piten sap Sania 24 sap single full sap WSX ya angka 3 powernya tidak mau apa ya man? pas lab itu biji nih 6.000 ini 2
Bleduk. Nah, sing tak penasari bleduk iki nama apa ya? Nama brand ta, nama toko ta apa ya? Brand. Iku nama mix apa iku? Power. Skala brand. Nah, sing wingi penasaran kok ono nama bleduk gitu. Paselat RDW Sound Queen. Sanya musik. Odong-odongi luru. Lu. Yo. Oke. Ombul. Iki middle sing nang tahun wingi sing dawa endi wong kan enten nyawengi sing tahun iki kok dublek pokoke telang iki apa Mas iki pokoke apa iki padha ae ana grile. Hek penasaran middle sing di gawe battle ambek sinar musik iki kok taun dhisik. Teng. Oh iki. Iki penggas HP ini. Wis gak tau digawe. Weh. Lho iki jam sete sing digawe. Wingi gawe jam set opo? Piro? 40. Nah. Iki masih mau teko MS Audio, guys. MS mojo jejer. Mojo jejer. Stok solar pengepul pengepul. Tunggu jagan hajatan karnaval. 15 sampai 10. Niko sing mburi mang pinten? Genset iki mang. 30. Tapi mboten beto niku nggih wingi. Sania musik singkatan Santoso dan Nia gitu. Cek duwe stiker akeh Mas yo. Cek duwe stiker akeh. Ah, iki. Kuning. Oh, sini kita. Oke. Nih. Ngapi iki. Saya wis gak apa-apa sih tok. Kok yang njaluk tadi? Mau gak ngomong wis kok. NX 6000 Paselab ya. Paselab CX 9000 Pro. Sun
Ini nopo? Sound Queen. Bleduk, ah iki. Bleduk power bleduk. Koyo pasal lab eh. Tapi nggih pasal lab. Oh tadi, oh di apa iku? Samarkan tah yo nopo? Bleduk. X10.000. Oh, sini. Manajemen ini ndamel napa? Beringer. Oh, sini kok wow. Beringer. Info terdekat karnaval bendi mau pungging. Ada lihat job karnaval Sania. Panggi. Tumut pun di, mau Jakarta pun di. Trowulan. Panggi Trowulan. Genset kecil. Pinten ngono iki? 50 7.000. Ki ono wong golek, golek sing 10.000. Domen. Ternyata Cik saudara nggih ya. Saudara dari Jomen Music. Duluri Dewi. Wes kene lokasi ini pertigaan pertigaan Kintelan. Nah, pertigaan Kintelan ke utara. Terus 200 meteran. Ish. Unwe, kapan-kapan dilanjut dolin rene mana ya? Arek iki dolen nang Sania iki.